alhamdulillah iso tekan kene. Nggih. Menambah satu pengalaman lagi. Betul. Gitu, Mas. Iki mumpung iki ya keperluane iki lho, keperluan 3 in 1 iki lho. Nggih, 3 dadi 1. Iki kanggone wong dagang rugi lho awake dhewe iki. Ya sik engko. Iya. Heeh. Iki rugi lho. Rugi piye? Iki 3 keperluan wayangane pisan iki. Oh ngono ya, Mas. Tapi tidak apa-apa. Nggih. Karena kita sudah punya prinsip kita labuh budaya. Betul. Iki ana piyayi sing kersa ngersakake budaya khususipun ing Ringgit Wacucal kita dukung sepenuhnya seperti malam hari ini. Nggih, amin. Nah, ini atas prakarsa beliau Bapak Dodi Wijanarko selaku Komisaris Utama PT MRT Jakarta. Leres. Beliau sangat cinta terhadap budaya Indonesia. Yen ora kleru beliau menika asli saka Kediri nek ora kleru, Mas Gareng. Nggih, Kediri itu gudangnya orang yang pemerhati juga pelestari budaya. Nggih. Mila niki kepengin sangat ngipuk-ipuk atau pelestarian budaya melalui hari ulang tahun MRT niki Mas Gareng yang ke-16. Mila dari pihak MRT menyediakan transportasi untuk hari ini gitu. MRT itu biasanya diberangkatkan jam 5 pagi. Tapi kalau tidak salah hari ini maju menjadi jam 4 pagi memfasilitasi penonton sing bar mirsani wayang ora kawanen sing kondur jam 4 wis diangkatke. Tepuk tangan untuk MRT. Oh, apa ora hebat. Wah, iki nuwun sewu lho. Pripun, Mas? Iki jenenge otak-atik gathuk. Nggih. MRT iki apa? Loh, MRT rak Mas Rapid Transit. Kuwi sing umum ngerti. Ning sejatine MRT dhewe iki duwe tujuan. Apakah tujuan dari MRT? M kuwi melancarkan transportasi masyarakat Jakarta. Menika M. Terus R. R. Ramah lingkungan. Betul. T. Terakhir T. Tepat waktu, nyaman, murah, aman. Amin. Oh, kuwi MRT. Nggih, leres. Oh. Karena MRT itu dibuat juga untuk kepedulian lingkungan. Betul. Memprihatinkan kemacetan yang berada di Jakarta. Mula sing dijaluk pesene Pak Dodi, ya masyarakat ya melu ngewangi menjaga kebersihan, kenyamanan dan keamanan MRT itu sendiri. Betul. Membangun itu mudah, gitu. Nggih. Ning sing angel iki sing jaga utawi untuk menjaga kelestariannya itu Mas Gareng. Nggih. Lah iki pertanyaan kedua sing duwe gawe sapa iki? Sing kagungan kersa niki 3 lho. Oh, 3. Ayo no, 3. Sing pertama MRT. MRT. Sing kedua polisi militer. Polisi Pomat. Pomat. Lah, tegese pomat niku napa? Nek miturut panjenengan pomat niku apa Mas Gareng? P niku penegak kedisiplinan di anggota TNI Angkatan Darat. Niku P. O. Orang-orang terpilihlah yang bisa menjadi anggota Pomat. Nggih, betul. Terus M. Menjalankan tugas dengan baik dan benar. Nggih. Terus A. Iki sing rada angel ki A iki. Kok angel piye to? Loh, A itu anggotanya dipilih dari TNI Angkatan Darat itu sendiri. Nggih. Terus D. Dengan slogan apa kuwi? Satya Wira Wicaksana. Nggih. Wis tak apalke lho iki ujian gor entuk 8 kuwi ngene iki. Leres. Sing paling tidak lah iso. Nggih, heeh. Lah yen beda karo DKI. Nek DKI niku napa? DKI iki DKI iki dipimpin oleh seorang gubernur. Leres. Terus K. Kantor kementerian sampai kantor presiden ada di sini. Nggih. Terakhir I. Inilah ibu kota Indonesia sekarang. Oh ngono ya Mas. Karena untuk tahun yang akan datang kemungkinan sudah pindah tempat. Oh ngaten. Jadi sini tidak daerah khusus ibu kota lagi tapi daerah khusus Jakarta. Nggih. Ya Mas Gareng. Ning nadyan dikaya ngapa?
DKI sudah mengukir sejarah beratus-ratus tahun Mas Gareng. Betul. Mila awake dhewe nadyanto aku karo panjenengan ki uripe ana Solo karo Semarang. Nggih. Tapi kita juga harus ikut menjaga kelestariannya. Betul, gitu. betul pancen nggih. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Nggih. Ini merupakan pengalaman baru untuk kula kalih panjenengan. Nggih. Sowan wonten terowongan Kendal Duku Atas niki. Semoga ini menjadi tolok ukur dan menjadi Mas Gareng napa niku inspirasi. Betul. Inspirasi bahwa pengembangan budaya bisa dilakukan di mana saja. Betul, Mas. Sing jeneng wayang niku ora mau digelar ana Solo, ora mau ana Jawa wae. Ning klebu ana Jakarta ya iso. Buktine sore wau digelar tarian ala Betawi dikolaborasi kalih napa niku Jawa Tengah, nyatane ya hebat. Cocok. Nggih. Oh, pancen nggih kolaborasi itu penting untuk memperlihatkan Indonesia itu banyak sekali budayanya. Indonesia maju niku dengan kolaborasi beraneka ragam budaya. Betul. Ya mboten? Betul, betul. Terus beraneka ragam utawa berkolaborasi pendapat satu dengan pendapat yang lain. Heeh. Nek ora ana pendapat yang satu dengan yang lain yang tidak diperdebatkan ora bakal dadi sing negara sing bakal maju. Leres. Nggih. Ning baleni wau saya mendukung adanya pagelaran wayang hari ini. Nggih. Pokoknya wayang niku ajeng digelar puteng pundi-pundi terserah. Nggih. Sing penting wayang digelar. Wayang ki kukute yen wis mlebu kotak. Ya agar wayang ora tau metu kok kotak bubar wayange. Nggih. Terus nasibku piye? Ya ora, mila kok Mas Gareng niki penyanipun Pak Dodik sudah mulai menggalakkan lagi yo para anggota polisi militer padha nresnanono budayane dhewe yen kepengin programmu ditampa karo masyarakat pendekatan lewat budaya. Betul. Alhamdulillah. Betul. Ini sudah dilakukan dan menjadi tolok ukur Mas Gareng. Nggih. Karo menawa ngundang aku lho, anggarane apa ngentekke penumpang sak gerbong. Wah iya. Nggih, heeh. Ning sing baku niate nawahi Leres, ini. nggih. Pokoknya yang penting saya doakan kota Jakarta ini sukses. Amin. Sukses Jakarta untuk Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Sing baku. Kula Mas Gareng niki kula ngaturke lagu karena ini ulang tahun Jakarta. Kula tak ngetokke lagu Soleran Jot-jotan Mas Gareng. Ya. Niki ya sithik oke kan ya kerep di Nggih. dinggo ning dicoba digarap gamelan. Nggih. Coba ayo kanggo napa niku hari ulang tahun Jakarta. Monggo. Yo, Cok, diaturke lagu Soleran Jot-jotan, Cok. Monggo, ayo. Soleran aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang. Soleran Jot-jotan pergi ke pasar membeli manggis, pergi ke pasar membeli manggis, buah manggis ini rasanya, sayang disayang.
Alhamdulillah. Ya deh jares. Ora ngilang-ilange. Ora, lagune iki ora maju. Lah pripun ta? Soleran joten-jotan saiki zamane meti kok genjot. Lah niki wong kuwi majune kudu ana rime Mas Gareng. Maksude? Nggih no, wong ki yen majune terus kemajon. Nah niku akhirnya kita akan lupa dengan jati diri kita sebagai orang Indonesia. Jadi ini tetap syair, tetap genjotan. Ah nggih ngoten. Oh, sing jenenge genjot niku mengayun nggih ta. Mengayun niku lumrahe maju. Itu memberi semangat bahwa kita itu semakin maju harus semakin semangat. Betul. Oh niku. Betul. Contoh kados MRT niki penyediaan transportasi kita. Nggih. Sesuai dengan visinya menjadi penyedia jasa transportasi publik terdepan yang berkomitmen untuk mendorong pertumbuhan ekonomi melalui peningkatan mobilitas, pengurangan kemacetan dan pengembangan sistem transit perkotaan. Betul, nggih. Sing baku memperlancar, kalau transportasi lancar, ekonomi pun juga lancar. Oh nggih. Pokoke sing baku niku. Ning sayang sinden semene kok sing nyanyi gur wong telu tok iki. Lah piye ta? Iki liyane apa bisu kok? Ya eneng wektune, ana wektune dhewe. Lah ket mau ora nyuwara dhewe iki. Nggih, engko bakal ya ana wektune Mas Gareng. Dan ini Mas Gareng saya ucapkan terima kasih. Kagem pagelaran pada malam hari ini gitu. Menika kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah berkontribusi dalam penyelenggaraan acara ini. Betul. Terima kasih kepada seluruh pendukung acara pagelaran wayang kulit. Menika satu pemerintah Provinsi DKI Jakarta, lajeng kedua Polisi Militer Angkatan Darat, betul. PT MRT Jakarta Perseroda, Dinas Kebudayaan DKI Jakarta, Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta, Dinas Perhubungan DKI Jakarta, PT Kereta Api Indonesia Persero, PT Kereta Komuter Indonesia, PT Moda Integrasi Transportasi Jabodetabek. Dan disponsori menika Tolak Lino, Bank DKI, Multimedika Internasional dan pendukung lainnya. Nggih menika Mr. Potato, Le Mineral, Top Coffee dan Wardah. Wah. Hebat iki. Mengenke ya, sponsore mengenke. Diaturi. Kok urung metu blas iki? Apane? Kopine. Iya. Ayo kok nganggo waktu. Nek aja lali, Mas. Nggih. Ae dhewe ya sengkuyung SBA karo KSFC. Oh nggih. SBA KSFC terima kasih dan Putra Pendowo. Putra Pendowo yang mendukung kelancaran pada malam hari ini. Mas Gareng. Ayo disolawatke sik. Karben entuk barokah Gusti sing nyipta urip. Satemah mengke MRT bisa lancar menjadi alat transportasi, tidak mengalami halangan satu apapun. Nggih. Pomat bisa menjalankan tugasnya dengan baik. Dah, leres. Sekali lagi DKI semakin maju. Nggih, aku tak nyuwun tulung Mbak Fahmi, Mbak Suci, Mbak Dita karo Nduk Ayu jumeneng. Ayo Mataram. Turun. Yo. Ae Alhamdulillah, ayo diurutke dhewe-dhewe. Ayo sing anu. Luruskan barisan ayo, luruskan barisan. Nek nganti Allah. Kok luruskan basiran ki kono. Barisan kok basiran. Barisan. Wah, jan. Wah, siden saiki lho disawang 3 dina 3 bengi rantek pokoke. Ayu-ayune kok ngene iki. Lah iya wong sakniki petetan upamane kok ya. Lawuh saupamane. Nggih, Mas Gareng, sadurunge dikenalke kula arep ngaturke lagon pepeling dhisik. Oke. Pepeling dibawani. Kula nyuwun sing bawa Mas Gareng. Nggih. Lho, lha iki nggo apa iki? Lagune ibu-ibu bawane Mas Gareng. Oh, alah ora urung ya melibatkan aku to. Ayo ning tengah kono ben ketok le. Wah, Jan. Aku nek noleh nengen jane paling kikuk tenan kok. Lah wis ning kono. Aku diapit widodari kelangan sayap.
ora iso mabur. Yo, monggo Mas Gareng diaturke lagune Pepeling. Nggih. Ini saya peruntukkan untuk para pamirsa sedayanipun. Nggih. Dalu niki sing ora iso rawuh rene iso mirsani live streaming. Nggih, nggih, nggih. Jakarta niku kota beribu napa penduduk, budaya ngendi-ngendi ning kene ana. Nggih ta? Kula karo panjenengan kuwi wajibe memperkenalkan napa? Kowe ora kesel to, wiwit jam 8 wayangan iki ora kesel to? Ana kancane arep nembang kok. Omong ae. Ya wis, ya wis. Jare ngongkon aku nembang, wis perintah wong iki diloske aja dicegati. Kene arep bengok kowe omong, bengok nembangku kapan? Lha malah omong dhewe ngono kok. Lah iya. Mangga, Pepeling. Wah, iya. Ngapa kuwi? Sing ninting Romi. Wasitodi. Waduh, sik mataku pedes ya, Mas. Lah ngapa? Ireng-irenge mlebu mata. Ya sesuk ora sanggo mata. Duh, ora nggo mata ya picekno. Saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe urip ning donya bebasan mung mampir ngombe wong ngombe iki ora suwe iki to mula ning donya iki cekak ditanduri bab sing becik contoh kados anu niku polisi militer menanamkan kebaikan kepada masyarakat. Ayo lanjut. Iki mau tekan ndi? Bebasan mung mampir ngombe. Kok selani omong ki lho. Ya. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Ngapa kok iso goyang iki lho. Oh iya. Jane ngene Mas, ben ora diganggu sampeyan nek sepur liwat cegaten ning ngarepe. Ayo modar lho. Oh, kancane kon nglalu ta iki. Ya. Iku cagak agama pakartikan luhur ngetoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Kok saka kendang ya tak ning terus mlebune langgam sik. Monggo. Monggo ayo. Balungan seru, Cok. Monggo, Mbak Fahmi, ayo. Yen wancine pansah dielingke bos wancine padha nindakake adan was ngomandang wayahe sembahyang ratapi wajib dawuhe pangeran
Saya yen wanjine tansah dielingke awas wanjine padha nindakake adang wis mandheng wayahe sembayang tapi wajib gawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu wujud tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanikan kuwe sampurna yang berjamaah semangat asar salat saya ingatake tindak mungkar anjir manisa dan lebih ayo jane kita salat sunai sesungguhnya iku perintah agama nyelirana ing donya sadela satuan dalamnya rasa sing kuasa yen kepengin besok munggah terima kasih matur sembah nuwun. Wis diaturke pepiling nggih Mas Gareng. Wajan. Piye Mas? Ya wong jenenge saiki tontonan Mas. Nggih. Dadi ya kudu elok, kudu apeni, kudu enak disawang. Nggih. Kaya presiden ngubengi iki ayu-ayu, nom-nom. Nggih. Nek ya ada yang baru jangan melupakan yang lama. Terbukti kowe ya sing gawa sinden lama. Oh nggih ngaten nggih. Mula niki pancen pun anu kok. Mas Gareng, Nun. sekedap mboten mengurangi rasa hormat. Bab Wah anu mbok menawi berkenan nggih Mas. nggih. Bila berkenan mbok nyuwun anu Mas. Pak Dodi diaturi minggah wonten pepanggungan. Nggih, mboten ngirangi hormat kawula dumateng panjenengan Bapak Pak Dodi. Nggih. Pak Dodi. Aduh. Kalau beliau berkenan lho nggih. Sik ora pinarak ning ngarep iki Mas. Anu. Nembe wonten meeting. Pak Dodi. Nggih. Oh lah niku Pak Dodi. Nggih. Pak Dodi. Pak niki gungan saking para kawula, Pak. Terutama Nggih, Pak. kawula panggung Pak Dodi. Aduh. Nggih nek tasih lenggah lho Mas Gareng. Tasih ta? pinarak. Tasih pinarak. Nggih, kula jane nggih anu wani-wani ngangas ajak meksa niku sing nanggap ya. Iya. Nggih. Anu to kersa pinarak to? Nggih, Pak Dodi. Ngopo kaya dipethuk Mataram. Nggih. Duduk. Belarak disamplir Ternyata Purnawirawan ki ya jiri ya. Oh sik ta. Kok Purnawirawan kok jirih piye? Kendel ki nang ngisor kon munggah panggung kejak kanca.
Enggak, itu malah merupakan suatu kehormatan. Kehormatan rumah Nggih. ketake pas duluran Nggih. Pak Dodi. Bukan Wah. Pak Bayu, Nggih. Mas Gareng. Dawuh. Beliau ini mantan Pangdam Jaya. Lho lah. Nah, kuwi Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Waris. Jadi warga Jakarta juga. Niki nggih Bapak. Tepuk tangan untuk Pak Waris. Waris nggih, amin. Alhamdulillah saged dipun rawuhi para bini sepuh. Waduh Jan, aku jan ketok kere dhewe iki aku. Iya. Ning ora apa-apa najan kaya ngono, aku tetep ya wong derajatku ning kebudayaan ya tetep tak penting kebudayaan. Nuwun sewu Pak niki wonten gungan, wonten penyunan. Pak Dodi kedah nembak. Aku ora tanggung jawab lah, aku nek ning apa-apa aku mau ora melu-melu lho. Pun, Pak Dodi mau borong panjenengan. Kowe pimpinan senengane lepas tangan. Lho piye kersane Pak Dodi paring dawuh apa monggo. Anu harapan apa untuk ke depan, himbauan apa untuk masyarakat ngono kok terus. Wah, aku metu karo rombongan. Lah anu mboten tanggung jawab. Kowe tak kandhake lekku lho. Lekku jenenge Waris padha. Wis dalu Pak Dodi. Pak Dodi monggo. Selamat malam nggih. Malam, Pak Bayu. Monggo Pak Dodi, saya mohon dawuh himbauan apa monggo Pak Dodi paring dawuh napa untuk masyarakat. Nggih. Monggo derek. Makasih Mas Bayu. Nggih. Mohon izin Pak Waris, Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian masyarakat Jakarta. Saya terima kasih. Saya merasa bangga karena MRT Jakarta semakin hari semakin bagus. Amin. Respon masyarakat untuk menaiki MRT semakin luar biasa. Amin. Tadi disebutkan oleh Bu Mega Tarigan itu bahwa per hari ini rata-rata sudah 100.000 penumpang. Hebat. Jadi yang kami harapkan semakin hari semakin bagus dan rubah Jakarta. Jakarta semakin bersih dan Jakarta semakin tertib. Itu Amin, pesan amin. dari Bapak PJ Gubernur DKI Jakarta untuk masyarakat Jakarta. Amin. Itu aja Pak. Nggih. Alhamdulillah nggih. Amin. Mugi-mugi dipun tampi kanthi renaning penggalih masyarakat Jakarta Bapak. Amin. Lajeng menawa Bapak Pak mantan Pangdam monggo ngendika Pak Waris. Dos Budi, wonten dawuh Pak Waris. Terima kasih. Nggih. Selamat malam. Selamat malam Pak Waris. Ya. Ingin saya menyampaikan selamat berulang tahun kepada Pak Dodi, mantan Kan Puspom. Oh nggih. Puspomnya yang ulang tahun. Puspomnya nggih. Ke-78 dan DKI Jakarta yang ke-497 kalau salah ya. Nggih. Dan ulang tahun ke-16 untuk MRT. Pak Dodi tadi diminta untuk hadir ke depan sini menyanyi. Betul. Iya betul Pak. Nembak nggak itu? Nembak nggak? Bapak saja yang nyanyi. Nggih. Monggo Pak Waris. Ya, sebetulnya saya serahkan ke senior Pak. Saya juga tidak bisa nyanyi, tetapi saya gemar melihat wayang kulit. Amin, Oh, amin. amin. Boleh Mas Bayu masih kanak-kanak saya sudah. Ngaten nggih Bapak. Ya. Dados sampun dangu penggemar luar biasa. Aslinipun saking Piye Mas Gareng? Beliau-beliau iki iso kanggo contoh. Nggih. Ya iso nimbali, iso nglakoni. Nggih. Tur sing genah kalau mental saya percaya beliau-beliau tentara negara Indonesia. Leres. Jadi mental kuat sampai tua pun tetap mental kuat. Amin. Wajan iso anu bombong Mas Gareng. Nggih, Wah, Pak. jan hebat. Nggih. Matur nuwun Mas Gareng. Nuwun. Niki wonten woro-woro sekedap Bab napa? dalam rangka hari ulang tahun WMC. Iso gelar iso gulung. Iki mau dilebokke dimplok mandek to? Mandek. Iki ditokke iso muni neh. Saged. Ayo coba yuk, coba. Ya. Ayo tokke neh. Ut. Ayo. Kula dilat Pak De. Lho, mati. Mati Pak De. Ampun. Pak De mati. Mati mandek. Ayo mandek. Mandek kok mati. Gamelane Pak De sing mati. Lho, kowe ora kowe tok, aku ya iso kok. Ayo coba. Alah, Mbok. Coba. Cobi nggih, kula tokke jenengan. Pakai engko mandeke. Nggih.
Ayo, ayo, ayo. Ora iso, Pak De. Ora iso. Ora iso, Pak De, Pak De, Pak De, Pak De. Ora iso. Mati, Pak De. Mati to, Pak De. Kowe kalahe karo wedokan tok. Kok iso kalah karo wedokane piye? Lah tak perintah ra madheg karo bareng karo Ayu dijilat madheg e. Pak De. Tokno yuk, tokno, tokno. Kula dedalke mleh. 50.000 Pak De. Deloken tandeke yo. Wes mandek. Mati. Sing moni wedok tok sapa coba? Lah nggih. 50.000 tak deke. 50.000 tak deke. Ayo. Go to. Iya. Yo. Ora iso Pak De. Madheg karepmu ra karepmu. Ndek ayo. Mati Pak De. Mati. Pengendange TLK. Apa? Telek. Nesu. Manute karo Ayu karo aku ra manut. Wis diangkat kendange lho, gantian. Wah, entuk pira kowe? Pak De ngertos mboten? Apa? Sing ngendang niku tau duwe utang kalih kula soalé. Lah, tadi dhek manut. Manut. Oh, kowe iki pinjol to. Sapa sing ora tau diutangi sing kendang? Kok le Oh, alah jebule kalahe karo wong potang lho. Maksaku kuwi perkara mbok dilat wong madheg. kuwi mergo saking wedine nek kok nyaur kok. Penting lah ampuh, nggih ta? Ampuh-ampuh ning lumrahe wong ndeke pengendang ki yo nganggo suwukan kode kok didilat. Ha wong iki dhewe-dhewe nyatane ya mandeg. Mandeg. Nduk ayo. Dalam. Dan bocah senenge kaya Sik tenan iki penonton kene akeh sing takon mau sindene Mas Bayu sing bathuke ambone ramu kuwi sapa ngono jenengmu Nggih, nderek tepang para kadang sedaya kemawon. Nami kula Diayu Kusmaning Tias. Ciwala kaji kokok beluk. Oh yang ngene iki weton Medion aku kokok beluk kene iki pokok cing-cing kene iki Medion. Nduk ayo. Medion Pak De. Nggih. Ayo, omahmu Medion. Medion. Medion ki luas, Nduk. Medione ngendi? Mbok menawa ana sedulur utawa kanca ruang ning kene. Nggih kula jelas kota to Pak De. Mburi Mbale Kota. Pase. Kota Pak De. Buri Balai Kota. Nggih. Buri Balai Kota ki kuburan ki. Mboten Pak De. Balai Kota ngendi cedhakno? Balai Kota Oh, Madiun. Balai Kota Madiun. Nggih. Omahmu kono. Nggih. Sik karo omahe Bagong kae, Bagong Yogi. Iya. Oh, Bagong tukang mancing. Kae iki bapakne. Oh, bapake ya? Oh, mulane polahe kaya ngono. Ya wis ora, ya jenenge kacang ora ninggalan jaran. Leres. Ya. Saiki isih sekolah, Nduk, sayang. Tase Pak De. Ana endi? Ten Madiun. Sekolah ning Medion. Nggih, SMA Pak De sian. Oh, Semar. Semar. Lho kok iso nembang ngene iki? Sing ngajari sapa? Sing ngajari? Heeh. Sopir-sopir Pak De. Wong bapake we dalang kok. Bapake dalang, ibuke penari. Omong sing ngajari bapake ora sopir-sopir. Lah jenengan ki kok ya dadak takon, kena harus ngerti. Apa nek sopir ki ora iso nembang? Nah, Sopir kubis ke buktine ya iso. iso. Ngur nembangke Fahmi wae. Nyatane ya iso. Ayo. Pahmi. Iya. Wah, ning aku seneng iki. Nggih. Regenerasi sinden iki sing secara mental dia sudah kuat, berani. Nggih, Lah ning yo sing ati-ati ya, Nduk. Nggih, Pak De. Dadi pesinden rupamu ayu, pawakan apik, sura apik. Ngati-ati akeh codot-codot sing do ngendani ning kene. Aja dipangan Bathara Kolose. Ah, ya. Ben rampung sekolahe. Siap. Nduk ayo. Dalem. Podang kuning ya. Nggih. Ya, deh bocah kok le manut ngono iki.
Sora pudang kuning ora iso ya pentet apa jalak. Oh, pentet. Yo dibawani sik, dibawani. Engko podang kuning diaturke. Bawani, Nduk. Mangga kaya ngapa suarane? Mangga. Ya, Nduk. Alah. Kuwi nyapa dek. Lembang kok jegok. Iya. Nano. Nadyan wucu temung beksi. Alah, swara api kaya ngene ya, Pak De. Alah. Kok dilem-lem. Oh, sik aku Sing sik. kudune muni ngono ki aku. Panjenengan. Aku sing ngelem. Kok awakmu dhewe ngelem awakmu dhewe ngopo? Lah suwi ne Rama. Suwi. Aku pancen isone suwi kok. Wis tuwa ya suwe. Ya. Hakawitalene Kresna Branta. ya kiye rupa kaya celengan kok di anak ayune kok ngene. Loh, jenengan mboten ngerti sebabe, Pak De. Akal yo so anak-anak kok ayu kaya kowe iki sebabe apa? Sebabe tangga-tanggane dong ganteng-ganteng. Tangga-tangga kula iki ganteng-ganteng, Pak De. Aku ngerti ya dadi tanggane Yogi. Lah ngopo kok ya? Lho kok takoni wong ganteng ning ora apa-apa. Nggih. Ya wis ora ninggal bapake. Ya, Nduk. Alus manis nang sam make wasawenggen kula goleki si podang janar iba bunga hengan Neno. Gantine Darsini kok. nyanding bisa dadi tombo Mangga, yo diaturke. Podang kuning kendangane digarap cara tayub, Cok. Mangga. Yo, Nduk buka celuk. Mangga, yo. esuk awan ning omah wis ora rasa jeluyuran anggoleki sing tak sayang mubang mibrang gonku goleki Ah! ora krasa Yo! awan nganti bengi eman yen nganti yo kan
Monggo mina ompake. Ya. Rama seger. Ya. Ya. Jenggleng yuk, joget ayo. Ayo. Jos. Mas Gareng, ayo. Ayo yuk. Mas Gareng. Nencok ning ngampar kekancangan tak rene. Ayo yuk. Mas Gareng, yuk. Tak salah mbak aja ngece kodang kuning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang. Ayo yuk, ayo. Itu bunga dan pakon nyanding hati. Ayo yuk. Mas Gareng, yuk. Si podang kandus hati kepanan kusan son Seduk. Kowe ki Kowe jane kelong apamu to ngendangi aku? ngapa to? Sing salah ki apane? Lah kendangane lho. Salah yo ngendi? Ayo jegrek der tibaku. Peh. Oh, sampeyan ora pas kok. Ora pas piye? Coba yuk. Nen, ayo karo Bang. so afaning omah wis ora krasa. Penake koyo ngene lho Pak Dik. Awas, yuk. Tak suwun mencok ning ngempang. Lho kuwi. Aku yo ngono. Coba. Loh. Ayo. Cobi Pak Dik. Wah, aku ki pelatih tari kok. Ayo Mas. Ayo. So afaning omah wis ora krasa. Keluyuran anggole sing tak sayang. Wah. Kuwi ndisiki jenenge. Kok belas gak beri ramah ngono to Pak Dik? Anu nun sewu, teh. Kowe isih tedas bendo apa ora? Apa ta? Piye kaya? Ayo, tak cedhaki. Ora muni, ayo. Aku nganti ora pas dicenono kowe. Ayo. Ayo, coba. Nduk, ayo. Dalem. Iki sih ana nawala kene lungguh sik, Nggih, genti liyane. siap. Heeh. Ketoke budal saka kono bareng tekene mungsuhan. Alah. Aku anggere emosi, keseimbanganku kurang. Wah. Wong rasa nesu-nesu kok ya. Aku engko ora bareng kowe. Nyatra bareng aku kok. Lah iya, budal dhewe kok. Iya. Mbak Fahmi. Mang tambani Mas Gareng iki men ora. Sing enom ora iso nglegani sing tuwek meneh. Aja nyepelekke. Mbak Fahmi iki masamu ku ya sing enom sak barak aku kok. Iya. Nggih. Waduh, Jare tuwek. ora tuwek-tuwek klopo akeh santene. Iya. Iya. Diperes digiling tetep metu santene. Alah. Pahmi, Dalem. aja dadi graing manahmu. Monggo tak jak mlaku-mlaku ning Taman Lawang ya.
Wis ora enek ya. Wis ra ono to? Nonton napa niku? Ya wis pokoke mlaku-mlaku. Oh, nggih. Ya. Nggih. Kowe kari milih ning blok M apa blok Z? Anu pengajian. Blojo. Blojo. Pokoke Blojo sajake ora tau sopir. iya. Ora tau sopir. Pelak. Ayo, nambani atine Mas Gareng sing keladuk gelo sama Mbak Fahmi. Iya. Nyidam sari, Mas Gareng tak aturi bawa. Iya. Ben mboten gelo. Lho ora gelok Tak tambahi iki ana sing nyuwun iki sawerane 50.000 mang tampa apa ora? matur nuwun. Nah, Aku ngono. ki mbuh aku ki. Kondangan to. Ah, Kondangan. wis. Ayo. Ya, kaya apa? Saiki dibawani sik. Duh, wong ayu. Ora usah dikandani, tuk saweran kok. Padake amatir wae. Ya wis, aku mau ngono kok. Kok jegok to? Duh. Wong ayu. Pepujane ngati. Tapi apike entuk saweran 50.000. Lho, ning ndi mo duite? Nadalah. Duite ning ndi? Kuwi lho dislembek ning kono kok. Nadalah. Mergo 50 tok, luweh ngono ora lali aku. Timbang kelalen mengke kula betakne pripun? Ah, mbah kowe iki bengi nyinden awan copet tok. Mboten. Ya aja ta. Anu Kaya ngene wong nandang asmara. Napa nggih to Kang Mas? Lah iki gathuke kapan? Oh, lah piye gandenge piye? Nang ngene. Oh, alah gandenge ngeten. Heeh. coba Mbak Fahmi, Mas Gareng digandeng jam mlaku. Mbak Fahmi, Dalah. tumbasan pinten ngoten niku. Ayo. Anu kuwi lho, kebayake kuwi lho, Ora kebaya. celengan. Yo lanjut. Apa mung awakku dhewe. Kok awake dhewe lah sirahe teng pundi? Iki menil iki. Kak Dele. Do dewa Jawa Togong. Nuwun. Sing di omah ana apa ora mesake anakmu Bayu selak keluwen ya lho. Apa aku ora melu-melu tekan Oh, kene. gaden kaya wong ngemis wae. Lah piye to? Kok serba salah? Welas sono mring wak. Ayo. Ya. Nganggo lek copot piye? Apik to nyenil. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Jejer lho, jejer. Iya. Nanonane Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri. nonano Ngidam Sarias Mara. Lah ngopo to, Mas? Modar ora didegeke. ngenteni gong kok ya. Ngenteni gong iki dumatung cepolomu. Cepolomu ora medhek-medhek sing gong ora ditabuh. Wah, aku ngerti wong ngene golek dalan liya aku. Kok le Aku ngerti. iwak-iwake. Melu dalang SK aku. Sapa kuwi? Sri Kuncoro. Yo diaturke lagame. Yo Mbak Fahmi. Monggo, yo. Aku kundangi dam sari. Apa mas liramu marani abang tekan.
Lanjut, ayo. Bablas tembang kangen. Nduk Dini, ayo. Sumedang. Banyu kang Alas. Hei. nangis wong sing Sesak sedek, sesak sedek. Ya aku suling Tombo kang niki nandang moyang rino apa pancen sliramu Rasnaku mreng sliramu ora ditolak apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku nyenteni baline endah manis esemu liwat tembang kang Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Iki wis diaturke. Kembang kangen. Nggih, niki wis pisan neh. Napa Mas? Ning nawala liyane kok tak aturke nggon Patet Songo. Lah sing sepisan. Niki nyuwun Sri Huning. Oh nggih, mumpung Sri Huning monggo. Kula nyuwun tulung karo Mbak Natali. Mbak Natali. Natali iki sing dineh. Lah kae nopo kira-kira. Piyayi kene. Heeh. Monggo Mbak Natali. Kene. Aku wis suwe ra tau kepethuk Lah nggih ya. Padahal urung tau ketemu lho. Wah, ya wis kerep to ya, nggih. Iki do ngopo iki? Yo jone kene do ngopo iki? Iki Napa ta iki? kanca-kanca Barata jone kene iki. Iya. Iya sepen enek Ora tau weruh nonton wayang to. Lah kuwi goleki gareng ngucul kok. Iya. Iki kok kene Lukar Rudira. Nyuwun Sri Huning. Nah, menika wonten saweranipun Rp50.000. Walah, kleru Mas Gareng. Apa? Sing 50 mau Sri Huning, Mbake. Balekke. Kayakno Mbak Natali aku mau lali kuwi. Mbake dudu Nyidam Sari, lali. Ora iki kok tak ijolne koin. Sampeyan les kan. Masamu apa TikTok apa? Ora, sik. Kowe Piye? iki sok meneh yen maca mbok sing genah. Genah piye to? Wong jenenge nggo kono ya nggo kono kok dilungke aku. Oh, lah aku mau lali kok jenenge wonge mangan nganggo kecer kok ya. Ya ayo dadi kuciwa. Iya. Ngene iki sing jenenge Mas Kadar yang membawa kendang Jaipong masuk Jawa Tengah pertama ya iki. Nggih, Mas Kadar iki sing matur nuwun. Rembah. Nggih. Yo diaturke buka celuk, Mbak. Monggo. Sri Huning monggo langgamke buka celuk. Monggo. Yo. Olololing, olololong.
Walang kekeh, walange kadung. Yo. Yuk. Hey oh hey oh ah oh. Matur sembah nuwun nawala liyane tak aturke pathet sanga sing ngomber jagating ngertenana suwasana Bratayuda ora kena kanggo sembranan. Nggih, mangrebuk dhewe mriku kula tak nonton mawon. Iya. Mula malah aku tak dadi ora apik dadine mlayu dilereni dhisik.